Monggo, pakde-pakde panitia. Pakde Ucok. Ya, Mas Agus kene ayo ya. Dintekke. Sing duwe receh, sing duwe receh ya toh. Kudu dintekke. Sesuk wis ora payu recehmu. Duwite wis beda sesuk gambare ya. Ucok Pak Dwi Gomis monggo segera panitia. Yatno napa Yatno? Pak RT, Pak RT, Pak D Yatno, Pak D Ucok, Mbak Rahman, Pak D Baijo, semuanya monggo panitia segera panitia masukkan bandi. Era terakhir buat nyamin monggo yo. Thank you.
cantik.